apa nyenengke mung karek ngrungokno. Tung tak tong. Yo. Hop. Bakri. Lho. Di bojoku sing jenenge Marpuah. Iki lakon apa iki? Branjang kawat. Ngomong sih. Aja ombo-ombo kon hernia lho, Hernia lho. Wis tak rapeti ngono lho. Maneh lho. Hot. Ya. Marpuah. Aku iki Bakri goblok. Golek-golekno arek-arek ngene lho. Ya wis sembarang kene. Ayo, Mia. Melin. Melin. Ayo Lin. Iki lho dagangane. Masih cungkok ren tak jalu dulukan. Kok ini benar apa sih, Pak? Brengos. Oh. Brengosnya tebel ya. Marpuah. Oi, Kok iso owe lho. Sera. Aku dapuk apa? Marpuah iku bojone Omong ngono. Bambang Sutejo ya Branjang Kawat, sampean iku wong Jawa, Jawa. biasa. Lah bojo peno iki nang hukuman 20 tahun, mulai peno tak gudok. Aku kanca sak peguron mbek bojo peno. Ngono. Beneran. Iya. Marpuah. Nun, Saking senenge oleh bojo Cina Waduh. Marpuah. Gila wae. Apik kelakuanmu ditinggal wong lanang jokom 20 tahun tak nok manukan mbek Subakri. Kok manukan iki? Manuk-manukan iku sir-siran pacaran. Cara Madura nok manukan. tak kira dolanan manuk. Wow. Masa Ingon. Iki kok iso Wes. manuk iki lho. Parasa aku sisa dibayar pira dipisui wong. Piye? Nek kuna wae kon seneng karo Subakri. Heeh. Enggak ngono kok iso iki lho. Kon iki kerangka. Enggak, Lho gak, wis ndak ketemu dadi sik canggung ngono. Langsung anu apa iku sungkem karo aku. Oh, ngono. Awake kon ndak aduh. Walah. Kang Mas. Lapo sih, Mar? Piye kabarmu? Aku jan kangen tenan karo kowe lho, Mas. Kangen yo kangen kok iso nyucup kabilator iki lho. Walah. Bandar bener iki gek piye? Tadi dudu kon sing seneng. Glantung tek. Iki kok paling beda karo mbiyen saiki kotak, mbiyen ndak ngene iki. Rokok. Kliru. Dudu kon sing seneng tak gecokane nek gak merucut. Nandi Subakri. Subakri. Ana apa, Bek? Nang ndi Bakri? Sok ngono iki lho. Mboten Kang Mas nangis. Bakri niku kula bujange. Wah. Lah aku ditinggal bojoku enggak malah nangis. Bojoku cilik anak, saiki bojoku ganteng demen aku. Goblok iki aja. Aku tetep tresno karo kowe, Mas. Pancen Mas Bakri sing meksa aku, ngono lho. Ya wis. Heeh. Heeh, kaya ngono kuwi mau lho Mas karepku iki. Kok ya aku kuwi kok apa lho ngomongmu lho. Sing maksa iku Mas Bakri dudu aku. Dudu Aku kon sing seneng. Bakri senga. Ah. Piye? Loh, Akeh jede ya. Kakang Mas Branjang kabel. Wah, kawat. Kawate mboten enten ono kabel, ya kabel po sih. Walah. Kang Mas Branjang kawat. Tuh. Tak kira Riko wis mate. Ana hukuman pirang puluh tahun mulai-mulai tinggal aran lah kok saiki peno mecu lapo, Kang? Krungu kabar nek kon seneng karo bojoku ndak ya? Ya, Kaya lanang dhewe ae. tak niati tak kajati, tak kira peno wis bongko no kak hukuman. Boh, sebengal be kakek ya. Dia dan beden orang Madura. Tak laber capocek, ngapote mata di nyamang ngapote tolak. Deging tak meleder tak otak, tembang todus angok mate. Senajan penuh sak peguron barek aku, wis tak niati bojo penuh bakal tak pek. Bagri, Sampeyan seneng ambek iku? Enggak seneng. Gak seneng? Ndak penak. Loh, ora penak. gak penak. Hei, Lin. Apa kok Kok gak penak kurang piye? gak penak mari kon cucup bae kok. Aku sing cerita karo kowe. Aku ora tresno karo kowe. Aku wis gak tresna karo kowe, Mas. Kok ora tresno kepiye ceritane? Kowe
niatno di kene. Hei, Bajingan iki kok iso gak enak. Kowe gak seneng ngono. Bagri. Wis, tak niate kajati ate apa peno? Mongso nggon ring lakeh. Ya denak eden tek luar kakek. Iya. Saya nggak cong. Ah. Kakung Miwa Putri. Iku lho drok. Ya kaya ngono. Kowe sindenan cara ngendi? Ceritane ngono lho. Pripun? Kowe masih sindenan cara ngendi? Nggih. Niku penutupe pembukaane Lodro Kerek menawi siaran bojange Lodro Kerek Surabaya nggih kula niki kalih Mas Tawar menika. Enten banci Kakung Miwa Putri. Nggih, gawe mburine jebles. Iku mang kok iso gak enak ya apa iso. Piye? Aku wong jujur kok. Heh? Aku wong jujur. Wis tau ambek aku anjene arek iki. Oh, lha jane sapa? Iku mau gak enak mau. Apa karo aku iku? Karo banci ngono. Oh, Iku banci ta? Heeh. Oh, aneh. Gilani. Gilani. Haus ya. Langsung suwantenipun Mbak Mailin. Mbak Melin. Ngoten Iki mawon. cinten iki cara basane nek cara Solo iki Cina iki cinten. Cinten nggih. Kulino kulinten. Ah, nggih. Dia kaya wong donga-donga disiksani cinten pitu pekenan gangsal. Apa kuwi? Iku dinten goblok. Dinten. Lho nggih enten dispun siksani cinten pitu pecelan bantal ngono. Dinten. Nek basa Arab kan nganggo un ya, Mar. Oh nggih. Pari pantun, Ah, kursi nggih. kursiun, Ah, mari mantun, Guru Ustatun. mantun. Nggih. Lapangan ombo alun-alun. Ah. Mlentrong wudun. Nggih. Meling melun. Meling ya meling. Meling. Apa mau nyanyi apa? Ling. Nggih niku wonten panyuwunan bajing loncat. Nggih, Oh. bajing locat. Nggih wis. Niki kula tak nembang kali bajing-bajing nggih. Wah, ayo sapa ler bajing? Pancen praene awak dhewe koyo bajing kok. Ora ya bajingan kuwi. Monggo Mbak Meling. Tak tau ketemu Bajing gregetne ngono. Ayo Meleng. Yo, ya ora begagah ngono kuwi lho, wedok kok nyorok begagah. Koyo nantang ngono lho. Kuwi cara ngendi kuwi? Iso kaya Satpol PP kok ya. Begagah. Ayo. Samar lek ambruk mau empan. Yo. Hili. Hiliwir. Arek kok iso putih ngene ngapa lho. Melek ye. Ora, Pengen ya? Pengen ya? jane yo akeh wong ngene kok. Angin panggahi. Dadi bojomu anake slewah lho, Mar. Napa nggih? Nah, kono putih kok awakmu ireng kan slewah. Eco. Blontang anake. Lontang apa kirik. Lorek. Napa guring? Nebak guring Nuger bimbang. Nek Solo kono akeh londo, Jepang do sinau sinden. Oh nggih. Kene Cina enek, tapi wong Jawa dhewe arang-arang ya do gelem Lah sinau niku sinden. lho. Wong Jawa cukup nanggap mboten napa-napa. Mengke sing golek duit blok-blokane ngaten iki. Weh, malah kewalik iki. Ya terus. Ngahulan bang blang bena haduh Lho nyapa adu ngono iki? hatta ta dak kan cici. mudeng ora, Gus? Cincin niku lak cara Sunda nggih. Nyabrang kali cincing-cincing. Dak kan cici. Cincin-cincin nggih. Pak Dalang. Nun. Jenengan saking Boyolali. Heeh. Di sana kan terkenal susu perahnya. Heeh. Wonten niku jenengan nggih gadah keterampilan memerah susu wonten niku. Iya. Lek mutek. Ling. Kok sik ta, lek mune kake neka-neka ta. Napa? Ya umpama iso ki wis sak lumrahe mergo wong Boyolali. Nggih, kula nggih gadah keterampilan niku. Heeh. Niki kula balapan kali Om Agus merah susu. Niki pun angsal sak timba kula dereng. Sing Wis diperah pakai? mbek susu lanang. Wah,
Sapine sapi lanang. Heeh. Iya mulane kok sapine ngene. Kayal-kayal kok. Sing kok takokno kok barang. Lah ngono pas ya. listrik mati kok. Mulai apik ku asi, air susu ibu iku malah apik. Beda Dunia karo asu ya. mengakui. Terus? Hei, Bungkusnya tidak begitu mahal. nek asu ki air susu umum. Nah, nek asi air susu ibu. Dunia mengakui bahwa kesehatan susu ibu nang antibodi bagus. Bungkusnya rapi. Heeh. Gila. Bisa dibawa kemana-mana. Bisa digawa kemana-mana. Dan tidak mudah pecah. Nah, gila. Saiki bab susu apa bedanya susu kotak karo ASI? Ayo. Apa? Susu kotak karo ASI, susu formula sing dibeli. Ah nek susu kotak kuwi entek ya kalenge dibuang lho. Keliru. Apa? Lah terus kowe apa? Lek susu kae. Heeh. Susu kotak, susu formula kae. Lek umpama pengen gawe susu anget godhog banyu. Susune dijupuk dhisik, dikai banyu anget. Dadi anget. Lek susu sing kae ndak ngono. Piye? Piye? Ya mbuh, sesuk ae tak dudahi. Wah. Arek iki Iki susumu dhewe nek ngono. Wes kita diulang malah. ayo apa bedane godhong kates karo awakmu? Godhong kates karo aku. Ah wong wedok. Godhong kates pahit, tak aku lagi. Alah ora iso. Piye? Bedane godhong kates karo kowe wong wedok. Heeh. Nek godhong kates kuwi iso ngempukno daging sing atos. Heeh. Nek awakmu iso ngatosno daging. Wow. Aku Bener. sik. Bener. Aku iso ngatosne daging sing empuk. Daging sapa? Ah dagingku mau atos. Mau empuk terus kok demek dadi atos. Lin, Dalem. bakale wong wedok iku kan omah-omah anak-anak. Nggih, nggih. Ngono. Tapi nek tumraping wong lanang, sayang istri sama sayang anak ki enek bedane. Bedane apa Pripun? coba? Ah ini lho. Nah, iki. Rumangsaku wong lanang ora duwe ngalah karo anake yo. Sayang istri sayang anak piye? Ada perbedaan. Ono. Bedane Pripun? sayang anak karo sayang istri. Nggih. Nek sayang anak kae kathoke motrok ndang diunjukno. Oh. Anek Lek, saya Bapak, kalek melorot ya malah dilorot lho. Dipasne ngono. Yo, edan iki. Wis ora cetha. Aja nggugu tawar ya lambene. aja kaya ngono aku ning kene dadi pengajar, dadi guru. Lek muridku ndelok ngisi-ngisini. Lah Bu guru. Lah iya mula rabi guru iku apik apa maneh rabi guru TK. Piye-piye? Nek guru bahasa Inggris ngono kae. Rabi ku guru TK ngene iki apik. Apike? Kok sapi Nek muruki ngeten kali anak. ning ngajar. Nggih kali murid murid. Piye? Ayo dipegang, luruskan, masukkan. Dipegang lagi ayo, diluruskan, cepat masukkan. Mlebu ae ngono lho. Apa kuwi? Lah nglebokno dom niku. Wow, Benang. Kula nggih gadah cerita, Pak. Apa? Cerita Bab apa? pengalaman mengajar. Nggih. Jenengan pengen pirsa apa mboten? Piye, coba. Kula critani. Nggih. Piye? Pas penerimaan siswa baru kelas tunggal, kula tangkleti satu-satu. Anak-anak, barang apa yang diemut pasti manis? Lah iki. Permen. Iki tak jawab. Pojokan kono. Permen, Bu. Ya pinter. Situ. Sana gula, Bu. Pinter. Lah kono bocah ireng elek mrongos. Sarung, Bu. Weh. Kok iso? Sarung, Pak. Lah kok iso Kok sarung? iso sarung? Kula nggih penasaran. Rene. Sik kok iso jawab sarung, kamu anake sapa? Suroso, Bu. Weh. Walah. Lah anake si kae kok takoni. Piye? Piye terus ah? Piye, Dudu Mbak? Suroso Kendal. Oh, dudu. Suroso wedhus. Oh. Bakul wedhus. Oh, bakul Terus wedhus. piye? Kok kamu bisa menjawab sarung itu bagaimana? Padahal Bu Guru itu kan nanyakan barang apa yang diemut pasti manis rasanya. Lah ya sarung, Bu. Sik, kamu nanti kalau salah jawab saya bisa melaporkan ke orang tuamu. Kalau telepon wong tuane. Saya minta pertanggungjawaban bagaimana mendidik anak. Masih anak-anak. Lah yo, cilik kok lho, nggih. nyauri sarung? Kok iso? Ternyata bahasan ditempukne wong tuane karo bocahe. Gini loh Bu ceritanya. Saya itu malam-malam itu pulang dari les. Lah kok Ibu bilang gini, Pak, sarungnya ndang dicepet ge tak mute. Loh, Waduh, iki bahaya iki. wis. Kok mak Iki wis terus 17 iki. ngono aku ya. Serah umum iki. Piye kuwi? Kula nggih bingung. Sarung dicepet ge dimut sing dimut apane? Kula nggih bingung. Terus kula tanglet tang orang tuane. Niku ceritanya bagaimana? Wah, iki nasu iki. Berarti tuwa sik iki. dawa to iki. Ceritane iki Tuwas perasaku itu mah wis to the point, Ono poine. meneh. Terus piye? Endinge sik dawa. Sik ta. Piye? Terus ibuke cerita, ngeten lho Bu Guru.
bapak niku kan badhe tumbas rokok. Kula paringi arta sedasa, terus susuke diparingi permen terus disaki. Dadi umpama kula pengen ngemut permene bapake, sarunge kudu ngomongmu ya keliru meneh. Iso ngemut permen sing tuku kok permene bapake iki lho. Lah sing tuku bapake lah permene bapake. Oh, iya. Lah berarti Terus lek bocah krungu anu Bu, Pak, sarunge nang cepot kita amute berarti sing dimut iku permen dudu ning bapake iku dudu. Tuh. Mesti liyane, mesti. Kowe ngajari ora tau pokro to, Li. Aku ana mbatu tani ya ngono. Kowe nek nandur kentang sing temenan, Prit. Nggih, Mbak Meling, kowe nek sewaktu-waktu katokmu bedak kentangmu metu, dadi iso Ngomongamu iki lah. Iki lho oleh ngomong. Kon ngajari wong kok ngono, Lin. Nek wis krungune piye panen. krungune? Ayo. Krungune piye? Lah yo, kowe nandur kentang sing tenan, ku hasil apik. Sawaya-waya katokmu bedak kentangmu metu, dadi iso nggo tuku. Tegese enggak ngono lho, Cak. Ya apa? Pas katoke sampeanku bedah, pas kentangmu Panen. panen. Ngono lho. Aku ora. Didok ning tuku kathok. Aku ora aku sewaktu-waktu katokmu bedak kentangmu metu. Wow. Lah nek kentange puprit metu disetip arek piye kowe? Diketepil. Ayo Melin. Ngawur ae. Tekan ndi mau, Lin? Kentang. Tekan kentang yo. Lah iki lho. Apa iki? Kentang. Ngacaca. Ngacaca. Caca. Ngacacang. Aja kleru ngececeng lho. Apa? Sawur kowe malah dadi mawut ya kuwi. Keliru ae. Wis ketularan. Nea. Nu. Padahal iki Joko nek nang Solo klasik banget. Kembul dagelan Surabaya sinden kene pun Iso kelosok-kelosok ya. Enggak apa-apa. Perkenalan Mas Rawung. Nah, nek nyuwarai bener kaya Melin ya, mikir dicedakno karo cangkem ini, cedak. Yo cangkem. Kabeh. Anu lho Pak, niku saru lek teng niki cangkem niku saru. Apa? Congor. Nah, kuwi malah nemen. malah bablas sih. Saben wektu Tiba. tiba eling Bajing loncat. Yo, saka balungane dhisik, Nduk. Ya, saka balungan. Dados. Hei! Meri kurang asem kok. Banter ora. Weteng 6 iki. Andani ya. Ya. Bajing loncat, gas tanah, aduh, hati lepas, narasana Hei!
Inilah saudara Melin, penyanyi Indosiar, wajahnya Indo tapi garansinya Wiar. Loh, ada mobil ngono lho. Ndak penak bahasane. Sajae kayak Pak Dalangi pernah merasakan. Oh. Pak, jenengan nek musuh kula hati-hati. Nggih. Mengke nek kula pas teng Solo babas teng Boyolali tak goleki.